blegege kugek sadulita mel mel. Bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok krawuhan priyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putring Jodipati Ndara Gatutkaca. Gus. Katuran Karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinah ing kene kawidadan ning sami kula prabaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tumpuk. Ora liwat pangestuku tampan nono. Nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Pono kawan Petruk tak tumpuk pangestuku tampan nono. Nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Pono kawan Bagong tak tumpuk. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Yo Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdi pun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar. Panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatutkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan peranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatutkaca didhawuhi supaya ngaturake lawan Siwa Semar? Upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwa Nayantaka, mure inggal tak aturi paring dawuh mengko ingkang kowe bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwa Semar Siwa Badranaya. Blegek kekugek sadulita mel mel. Matur nuwun nggih, Den. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar Ndara kula Gatutkaca, Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegani wong atuwa sampeyan Pandhawa.
Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ing gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet pemitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning karang kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengguno siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawa apa Semar darbi panjaluk? Mboten, mboten Ndara. Luwe-luwe kok gegayuhan, ngajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa. Kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budi daya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar ya tetep kula ajeng budi daya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengguno siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awuhe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki supados Ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun semito wonten negari Ngamarta menika dereng dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku munggo ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangiriyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh, akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Sebab biar katalika nalika semanten manter pangandikanipun iki lurah Nayantaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sangya para kawula ing karang kadempel ingkang samya midhangetaken sabdane iki lurah Nayantaka dadak sakoleh mangke geger njaba apa to kang dadi darunane
orang lumancan sore duduk suka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang Kusika Seta minggah madaning pendamping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat terpepeh terpepeh pindha soto metarangan lampahing sang wanara ditiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki anoman? Boten lepat kula ing abdi pun anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinai umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki. Ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen tok wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggih. Kilurah ugi nak manggih kawidadan. Slamet-slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman iki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kilurah Nala Garing wilujeng bekti kula kunjuk Kilurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Kilurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Kilurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye maestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa mangestuku tanpa nono. Nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Kilurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyo. Nyo, wonten dawuh. Slamet to, Weh. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki Senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten iki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kilurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Kilurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae? Kapi mindo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo? Kapi sarobo. Menika nggih pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika nggih sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten
pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ha wis ketoto-toto mati. Lho. Kondur kontoto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadahi karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katengarengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh. Bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikoncatan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan maloya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun mriksa dhateng Sangya Para Kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng inggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah. Ya. Tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Mergo rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Mergo kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana atur kowe ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Ucap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaruprapaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prateng witing witing naga sari
kok aku ra ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae anoman durung rampung nggonku nampa ature senggono. Penemban winanto ing suka Basuki rawuhipun penemban. Gandak bleguduk suwanu gembel sumarante. Awala. Iya Semar, slamet tek aku ning Sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nara garing tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun inggih, sangat anggen kalih dadosaken jimat paripe. Dipun sekecaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ah, penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku tok praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen ta anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemanegara Ngestina saka kondang kalukengrat yen ta kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sawan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gage kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah diwai. Neng yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang. Sarta Prabeya ngabe bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah, mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar ki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbroke. Dimbroke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi. Saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Dinggo jarikan. Emas kok dinggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip
sing luweh saka sakbarakanmu utawa kawula kiwa tengen karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Yo mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul. Apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Mengkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candolo. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sakala alane wong iki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina, ora nerusake nggone tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen to kowe tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ngatasé kowe iki ming dajating batur ming ponakawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wantres sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penembahan Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapa ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu, karang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batrana ya. Kunjang kancing langit klap-klap katon lir kincang ing aris perisang mawe kandrung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis matuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina karang kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselamatane kawula sak karang kadempel. Kawula sak karang kadempel bakal katut
Silaka nek bapak ora budal ning negara mesti ngomong kok Durnai nek omong ora tau ming sembrono. Durnai nek omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong is. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek meng ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra ora ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko, sampean yo ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayone negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samong-samoso katoke suwe kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora samong-samoso. Wo iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samong-samoso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndiroso ka manungsan ora, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nenek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jile kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Orang terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesthi bakal tak katut kedusane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedusane. Loh, nek pancen kowe dadi mapalangi Durna, kowe tak katut kedusane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksudnya oh, wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagonge asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, hooh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis.
kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya, wong ki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi tani sampean ora sanggleleng. Apa rumah samu sampean nggo soto kulawa pirang-pirang dianggep bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Bekantono, sing nang medani awakmu. Ayo, nek panjang kowe wani karo Bekantono, nek ndi papane wong netel kanthi kayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Kowe tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek kon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Kok iso ngalahke Begawan Durna? Sasat iso ndara langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Oh. He. Ngapae? Aku ora melu. Meng disile batange ya, Truk. Cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo, gah. Nek arep sumbar kuwi awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong. Boyo Semar Putrajaya. Oh, lakon mati tereng apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to. Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis, aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang dhewe anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isin-isin kae, bentuke wis ra mutu. Ah. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja-aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayu wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggi. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman takutke ndur ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndeng anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo Buta cangkeme amba banget. Ha to? Digya kala togok. Udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petro. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Kilurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh.
aku ini anaknya Semar, Semar ini bapakku, Semar arti bebeda karo Begawan Durna arti boyong sarono peksa. Aku tak takon karo kowe, kowe isih tresno karo bapak ora? Tasih, kula kalian ki lurah Semar meniko tresno sangat. Nek Semar loro, kula tentu ngrasaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Piye kowe kira-kira wanira musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenal sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Es, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis, mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, gue lho ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus kok ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendhamu mangkana. Nyuwun dipalilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi iki lurah? Muni awe menen. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ini, Pak. Ora. Ngono e brebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh kedangan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sira arep nukokke. Wis, aja do rame. Petro, pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae, mengko nek kira-kira perang iso ya bondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho niki, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh, Pak.
wis purna gatining pepanggihan madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Iling-iling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sanghyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Wah. Sajake pancen wis mentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartamarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapak entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sang dadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gundheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gundheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby neng kono. Nun, kowe iki standby neng kono. Standby mrene kok menapa? Maksudku kowe siap neng kono, akene iki wis mempenge. Malah neng kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh Kelurah. Malah dene lar mbelani. Lho. Gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglewan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mung suwe mudho aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirahe tak cangkinge sirahe. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki. Mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampungi, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Seneng gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya. Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Purnyata. Ora kukut barisanmu aja tak kunduso. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margane matimu Anoman. Wah! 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 Wah!
truk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kan rombolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Hut. Galeng barang tangan cekot sikil becek al pelang rasa kokian gunung tanpa gunung mungsuwe nolo gareng sumbalmu kaya yak yak oh. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu nyok eh dian iya reng mumet dasi terus nanti no kok maju kena kaya baik kena aku cah ringkih kok woi dan ganti Pedro ganti anane ya mutir Anoman ngamuk, Pono kawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sikulo aidan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sampe ngono ora mundur, delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ular samboyong semal Bandralaya mbangane kula wae lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Semar ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun eleh-eleh lho, Man. Wis sato elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean wis jadi sampean ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora kita ngalon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya
mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu garing, lebu bakong anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndoro Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolok mripat kok areng ngalahke karo Dursasana kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhin apa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho ra penak to? Rasa dadaku kaya omongan, tiwasku kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh, iya. Lah mulo nyo nek ajeng ngantem nang ngantem. Nek nganti Petruk mangan tem mati, sampean kari mateni gareng kari mateni Bagong. Bagong mangan tem mati, gareng mangan tem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, benak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Ni jame mepet, yo guys. Ayo. Mudar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo ming doya-doya utang gawe iso. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso iso. Dadi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa iki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Usah ngomong gentenan sapa? Wong aku ming tokon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak winake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo. Adiake Buri yo padha-padha ampuhe Dodo yo Dodo Dodo wah ya kemedunen waduh Petro waduh waduh edan Dodo, gesun ngapunten, ngapunten baleni. Dodo ya truk wah mak tusuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Buri. Iya. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo sirah oh. Sirah iya iki wis dikeke sip sip kok entuk palu semono gedene Kang palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar mate ora Ambo yo ambo kaya ngewek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man mumet banget man. Mumet piye? Petrus setan. Ditoke sirah kula ora diantem antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget eh ladal. Oh man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki eh ra tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Thank you.
ning jajaranan sukertane baro iblis lanat. Metro kantong bolong-bolong gareng Bagong Anoman ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat ngadahi Kyai Cunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo jetutang pegawan Durna Balan. Kowe arep ndi? Raja Melayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman Melayu ora tanggung jawab. Kowe arep Melayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Tak adepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cunda Manik modar kabeh. Terus Melayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetuke Cunda Manik mati tenan. Eh Semen. Wis Semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asmi ra nututi ta kowe? Ha ya ora wong kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneani nione iki. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhep meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung go pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung go pusaka. Ah ngopo ngetutke? Padul bapak. Ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ih. Ora dupak raimu mudar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Anoman Melayu-Melayu ngopo? Kowe ya Melayu, Bagong ya Melayu. Matursanipun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora Melayu, iso dibekso Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah, bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cunda Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pangestunipun bapak kula nggih Pak Adre Pak. Wedi Adre. Wedi karo Cunda Minak. Apa Gong Cunda Minak? Cunda Manik, Cunda Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cunda Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa ngonamu? Ya nganggo Cunda. Oh. Cunda Manda. Cunda Manda iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethokke Bagong. Ora kepethok, Pak. Dheke perapatan ngeten aku perapatan ngidul.
wis rasaku ki ana mongkene tenguk karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro Bagong aja mlayu mati dewe. Coba dondelik yang burin semar. Kene, sing kira-kira mau nantang karo pengancur sapa? Sing nantang karo pengancur sapa? Ngaku. Bareng aku ngligo kaya isu do mana bodo neng burin semar padha wedi karo aku. Ayo, sing cangkeme yo mbok banget kae. Kon ngomong ngene, sampluk iki wonengen kowe. Halo Kang Dunekke. Tak incim mbok anggrek cundo mana ora digowak, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni matut ngono arek Mbak. Sabar penemban, sabar. Semar mongso ditak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wah, tak kira martabak. Mane ditak-idak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Loh, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matur. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Ngastina. Lole, lole kentos walu gembol menyor-menyor duning dungkul wana dadi alas dadi wana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawet tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka ngendikaaken, Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terus cedha panjenenganipun Kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya dari ngistaken dawuh. Kilurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya mana ngaturke panuwun. Iya. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawa sami-sami Kilurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Iki kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang, kapang. Wong ora arti basa iso nengani omongane. Terus mbok ora plak-plak-plak-plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Iki ngistaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik lho iki ngistaken dawuh. Apa aku ya kudu kaya mengkono? Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur, sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula saguh dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning waton Ndara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono. Siwa Semar nggih. Nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca. Sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu mulo Gareng Petruk Bagong
supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mang aturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petro, Nun. Melu andaramu Galukaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu andaramu Galukaca. Siap. Garing nendi? Reng, apa? Dijak Ndara Galukaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora yo iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Dereke ning Amarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng garing Amarta. Yo nulo garing Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuh pepunden Pandhawa. Nun sewu sing nggone. Ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono kula wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing Sila Kresna. Gonku ngerantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang dilenggahing Kiai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si Senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar. Banjur menyang dilenggahing Kiai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya pengenyanipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kiai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kiai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Sita. Kiai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujute apa Sekar Tunjung Sita sinuwun? Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Sita, Yayi. Aja wedi kangelat siadindi sik ana laku ngupadya menyang didunung ing Sekar Tunjung Sita. Aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Sita. Prasta dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kliyan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Anoman wonten timbalan. Barang kadangku Kyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggalipun kakang kuya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi. Nunun nistaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati laku ning kadhangku Kyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken.
Yayi, koko Prabu wonten timbalane ngadawu. Sampun kelatuk anggen maduku ana mung sungkawa. Krana ngrantu dateng sowanipun ing putring Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli kanthi Balana. Menggah purwa madyalan wusananipun. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Lur diandangu dateng sowanipun anak kula pun tetuka. Yayi Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatotkaca wonten timbalan ing adawu Kanjeng Prabu. Yi munggo pawartani nggir nggonira ingsun utus suwan marang Karang Kadempel ingkang saperlu amboyong lawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ing kawuningan kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kiai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung yen dados ing kawuningan Wuh Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta. Nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Seta? Wonten ngersanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantaka wa Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan kados pundi menggah pangandika paduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka. Yayi ingkang nggadahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging Karang Pradesan mboten sami kejawi namung kadang paduka pun Yayi Janaka. Menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi. Arjuna kula ten maring adawu murudyage maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulatara sang Arjuna semuanya kan kamanungsan wonten timbal wonten atur anakmu ing Pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta. Yayi wonten timbalan muradyage budhal saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta namun orang boyong wujud yang Sekar Tunjung Seta prasto dapat duku Kanjeng Koko Prabu bila nunggu lo madal pasti lanjutin pamit suruh titik hati-hati duku digowo Janaka. Oh,
ing dalem. Ono kawan Petru, wonten dawuh ten. Bagong, dalem, Gus. Apa pancen kepara nyata yen to wong atuamu ya bapakmu paring dawuh kelawan anakku Gatutkaca. Bapakmu keduga kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndara Karkaca menika dados seksi menapa dados saturipun Ndara Karkaca mbok menawi para wepun Den Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak Murun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta, Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kodeng sutaning galih Sang Arjuna bawani dereng nate midhanget ing winastan Sekar Tunjung Seta. Nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut lawan panguwasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sangya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Iya terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur ndadak ning Indomart. Mbok sing apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kok aku rasa ndadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong awake dhewe dadi seksi. Ha terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Gang Yo. Yo anggo kertu ora. Rasah. Nggo kertu nggo kertu ora. Nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora. Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kulub wayah ulun lesmono ingkang prapto ana ing undaran Dirbawana padha kandhir harjo sak prapto kita tansah pinanganing kawidadan kulun niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk iya iya lesmono ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabyantara ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula suwan ngabiyantara waduka ewang adi pukulun saya kinamung krana bingung ing manahipun ingkang wayah pun Lesmana krana kautus dening Kanjeng Koko Prabu rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nyantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi. Iwo dini nalika Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan pun Anoman pengendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing kayiwangan keparengu sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong
kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya Pukulun. Arjuna ingkang ngapian loro kasinggihan Pukulun. Ana wigati apa nggir? Sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ngulun. Wale-wale menapa Pukulun? Dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta? Duh Pukulun semban kula. Menawi paduka wuninga kepareng mambabaron ingkang sejati dhateng wayahipun Janaka Pukulun. Mas Tunama sidam sekaring bawono. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumrupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandheng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggoban cindheban silatan. Mula kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samu barang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake. Sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir. Den Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden. Jawaton bisa muwus. Sekar Tunjung Seta ning arepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Nyorep bot Sekar Tunjung Seta. Nalika semanten satriya kekalih padha didayane, padha trampile. Mila nalika semanten bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Dupi pisah satriya kekalih. Kaloning jagat gayaning para dewa, kembang pisah dadi loro. Ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Parandri mangking diasto dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasang.
sarekta den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Sita Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro ya dening Kendah Asta wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Sita nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar Tunjung Sita sing siji werna putih sing siji werna biru lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih mangpresani nek mboten pitados dan tunggalake Sekar kalih dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Sita ical wujuding Sekar Tunjung Sita nenggih Sang Dewi Kanastren iki sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai lha piye ngganmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang apa usana dawuhe iwang pikulun padha wenang Kyai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar baline resmono marang Poncowati ora mboyong Kakang Semar teko dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu tinimbangane mati siya ning negara Poncowati tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka Kyai Lesmana teko malah kaprawasa tiba ning ngarepipun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawiningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Sita nanging diripun rebat dening Raden Janaka
satemah kula Bandayuda kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe seminggir tak trajangi Raden Janaka. Larto saking kudu sang guru kula yen amutusa sang sri ana wujuding nalindra iki sapa nun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kelawan aku nalindring Ndarawati sang prabu Sri Bathara Kresna sang prabu Sri Bathara Kresna yo pancen kepara nyata sinuwun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi ngadanggo Taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Nata Ndarawati. Gandheng kowe mbelani karo adimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna marga layu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Nata Ndarawati. Midhanget pangandikaning Nata Ndarawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumurup bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndarawati ngalumpro tanpa daya dipulun. Sinuwun. Lah kok dadi sampean malah nyembah ning ngarsane Nata Ndarawati. Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Alindring Ndarawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya. Teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih mriku wonten angganipun Nata ing Ndarawati sinuwun. Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglentung kundur nganti dhateng ing ngrayi Yayi Lesmana mara coba aku tak takon kelawan Si Adi gandheng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang apa kira-kira Si Adi wis pono kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken
Nadyan Sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejugo. Ingkang setunggal badhi manjalma dados sajugo wonten Sekar Tunjung Seta ingkang ngawarni pethak. Yayi, kang mangkono kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang Lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang Lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo dhewe Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta Yayi Resikana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madangi jagat tumungup-mungupaning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mega lan gunung-gunung. Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya manggihya wilujeng nering sami kala kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun angkula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula rai wonten lepat anggenipun ngayahi sedalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedunungan Nino lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira janing Kang Rat. Suwo brasta tekaling ulah Darmastuti rayung sami makarya rayu samya pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika.